sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi sejatine rembulan kang ndak karepe lamun dateri endalan nang semake ibarate mega kang pecah pamore sang jomanti kendak nyawang slirane Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya, Apa ye, nembang apa ye? apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lo masih bui-bui cek kata lo. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok Nggih. niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg-ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Mangga sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa ya? tersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Ndar Gombes. Ndar Gombes iso Ndar Gombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Ndar Gombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Ser. Ya.
jenenge Mas apa? Mas Tris. Iya, Mas Tris. Mas Tris terima kasih ya. Kuwi mau kayak mateni aku, Mas. Nadamu kedur dikongkon bes. Bes duduk dong, bes. Endi? Emang wow. Cepet blangkone. Ben mulai ra nggawa gulu. Satu kali lagi apa yuk? Apa? Apa? Sembarang. Sudah lah. Ki arep buyar jam pira ya, Mas? Jam 3. Jam 3. Oh, gampang ceritanya digedong ngono tok wis. Oke. Apa iki? Apa ya? Nyanyi dewe apa duet? Duet sama Mas Victor. Mas Maji niki lho. Sing gampang niku. Apa kae? Apa kae? Hah? Sama Eko. Apa sama Eko? Eko sapa? Eko Akbar ning kene. Ndak wes aku menolak tawaran duet sama siapapun demi ayangku tercinta. Ya toh? Ya. Kuwi lho HP teng ceru handle wis. Ayo apa sembarang. Yo. Cuma GPT. Damel gamelan apa damel musisi? Gamelan. Gamelan sing enek gamelane ben kan nek gawe musisi pokoke yoga-yoga do ngadeg kabeh joget. Sak bapak Kolil bareng. Sak Bunda Fitri yo masih menyaksikan Bunda. Oh, apa ya? Apa? Ya. Tentang asmara yo. Siang pantoro ratri. Terus? Sampeyan. Oh, aku ya. Ya, aku tak maca, aku ora apal kok. Ndi HP-ku? HP-ku mau mbok buka ya apa? Enek fotone random barang. Masa foto mau simpeni to, Mas? No. Sing pas aku nganu barang mau simpen. Hei! Wong sing kirimi kono kok. Sing pas aku ora. Ayo. Ora sing pas. Polamu masalah sapa sing marahi ngono kuwi? Sampeyan ya. Ora sing pas aku. Ora kan patok cepet yo nembang yo. Apa tek kita buka no. Usah. Padahal aku ya ora tau ngirim apa. Asa meneng petek yo. Ya. Apa? Ya. Sing foto kuwi lho. Ayo sure dipikir ya Mas Tres. Lintang ya. Ya lintang kalian. Terima kasih. Makasih ya, makasih. Sampeyan duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau padane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Wong duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang lho. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu kok. Oh. Aja ngomong nih gurem cecer. Wis. Wow. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1.
rasa sedina kaya setahun Ana rene kaya wong bingung rena wengi tan bisa turu amung tansah mikirke siramu pewayanganmu katonge netra jebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen siramu lagon kangen minangka dadi kangene awake dhewe karo bumi alma mater gong heeh ngono Mas heeh dasare SMA Negeri 1 Nganjuk wis menyetak wong-wong berhasil mencetak wong-wong sukses ora mung miguna tumrap diri pribadi ning miguna tumrap wong akeh kok iso ngono mau Pak Panito ning sambutan sore mau dawuh piye wong sugih karo wong sukses ki beda ya ta yen wong sugih ki wong sing akeh hartane titik ning yen wong sukses kesugihane dienggo migunane tumrap bebrayan agung ngono heeh mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia heeh adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le ngono uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media oh ngono muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing tenggalih ngono uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda, saka iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo, saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi, matur nuwun netizen pendukung apa ki acara matur nuwun dibuka nganggo sing mat-matan dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne ning kutha aja esuk-esuk bare beres ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seram ndak percaya alah panggah tengah papat ndak percaya panggahan ndak wis to tenang Mas Heru kasang seme Mas Bayu dalem angkitanipun Mas Bayu pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Cinta ngono pelok pelok eyang nggih monggo Mas Her pucung bawanipun angkitanipun Mas Bayu yuk kang tak tunggu Jumaduleng wanci dalu kang tak tunggu Jumeduling wanci dalu terus sorote kang padang sorote padang terus nanging datan hanyut lapi padang ning ranyu lapi Mas apa kuwi mangga bajute ora liya among kejaba
sengsem monggo Dik Cinta. Dados. Wanciratri aku tansah nganti ati sorot kang padhang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang nganti ilang yen nganti ilang pikir aku dadi lambrang lamun grahana kuning Jumedul citramu mong lumayang saya endah rinumbuhan lintang-lintang nora jelek kasangsam anggon tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi endahan nyang sapake ibarate mega kang pacah pamore sama jangan dikandhat nyawang serane Wanciratri aku tansah nganti-anti sora kang padhang nanging hanyulapi gendrong nyawang tak pandeng nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi
rembulan kang ndak karepe lamun dadari endalan semake ibarate mego kang pecah pamore sang jomanti kendak nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken, dik niken, dik niken, dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya, Apa ye, nembang apa ye? apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Sing musik. Ah, Apa ya? buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos daya kok niku. Nggih. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg-ngadeg ta ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Asian. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi ya. Ndak, ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa iso nyaprut ku lho. urung kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja, Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes iso Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belah. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongan cah-cah. Elek siap. Yuk Cundamani Mas Tri. Bes. Bes. Ser. Ya.